angin kok aduh ya Allah ya Allah. Pak, tanggung jawab to we, Mas, tanggung jawab. Kok sok sing siji niki koyo pinter gandong iki. Kayak ponorogonane ya Mas ya. Oke, nah blangkone dicepot, salah ngidek aku yang tak oprol kok sok. Nah, mulai saka sing ini sih. Nah, yo. Hos. Gendang kok sok. Hos. Oh. Oi. Lah kapan koprolmu kok ndang? Ngono mikir nyapo. Ayo. Masa kalah karo banci. Gemoh kok wis kok contono kok. Bang.